serenya martani awas tinggal dampiak prawadya bala hanitih turangga tindaknya among beksa dạ ố sữa dạ ê hả ê hả ê sữa dạ ố sữa hả ơi vô ố sữa hả hả ê sữa hả ê ố sữa hả ê sữa dạ ê hả ố among beksa hả ê
Terus yo os os
rama tetapi engkang suka prajurit kadya bela mangsa lila tahe gawa kadya tataruna kusumane bangsa awas para prajurit lamun bisa samya hanulada kadya muni caritane andeli rasa Prabu sasra bau ing Maespati aran Patih Suwanda lelabuhan ipun kang kinelung triprakara guna kaya purune kang den atepi nuhoni trahu tomo Milah panggawe Allah gunane mong
duduk pan sitno paman apa martane dalam ing dalan akeh pati mati kena mati pinedang liga terus akari raga dan gari mintek ayo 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 temandang prajurit aneh palakan tarasa sengkut ing karya teter